Ora bakal sisip panduluku kowe senopatine wong Ndrawati. Sencaki dasar kepara nyata. Sumingkir aku goleki buronku Ora ana kidang menjangan bandeng macan. Wujude buronku dudu satuwana, dudu kewaning wujude satriya randu gumbala jenenge Antasena. Panggah rasane pugatine beguguk mengkutha waton. Jebul tata lair mung arep mboyong Ki Lurah Semar Badranaya ning sak temene ngarep gawe geger ana ning negara Ngastina. Ora sanggup kuncane Angger Antasena sing ngadepi iki Satru Garbaruci Sencaki aku sing bakal palang dodo. Iki keamanane wong Ndrawati. Iki dudu perkaramu. Ning perkarane Pandhawa lan Kurawa. Undraning perkara mung Kyai Semar Badranaya arep diboyong ning negara Ngamarta. Ning kowe ngerti yo. Saiki Semar wis malik tinggal. Semar mbalela ora bakal dadi pamonging para Pandhawa ning wis manunggal karo Kurawa Ngastina. Entuk tak jaluk ora entuk ruda paripeksa. Babo, Apa arep apa? kowe kongas kowe gendhong mungsuhe Bambang Swatama. Aja wong ijen krayakna ora bakal gigrik. Ngemping lorong genjah pati. Golek papan kang jembar. Iki mapan ana alun-alun. Cedhak tak tubruk adoh tali jadung dadi banten Tak nggo gatheng dasmu.
Sanggas. Awas, awas. Timun kalah kok kan maju-maju mawon niku pripun Kakang Durna. Wong urip niku aja nganti kalah senggak dicuni. Aja trima meng ning nggo asor, prayogane nggih dhuwur, prayoginipun nggih dhuwur. Nek asor niku ngisi-isine pun kadung dhuwur, niku menjila niku mentereng. Sing baku niku nyatane Swatama tandinge dudu kali Antasena, ning tandinge mungsuh kali Sencaki. Nun Swatama mungsuhe Sencaki Kakang Durna kula ngemutke. Waduh, kok Sencaki teka mriki niku rombongan apa dicuni? Ingkang sowan niku rak putu kula pun Antasena. Lah kok Sencaki nggih nrambul-nrambul kok nggih melu-melu. Wong Karang Antasena Sencaki niku kalebu rombongan. Lho ning Sencaki niku rak punggawa Ndarawati. Angger Kresna niku sekadang ngangger Puntadewa. Mula pun saktrepe nek negara Ngamarta geger, Angger Kresna melu cawe-cawe. Pun sakniki ngeten mawon dicuni. Mboten perlu bingung, mboten perlu wasumelang. Najan niku mau anak kula Swatama kalah, nggih. Ning Kurawa pirang-pirang. Yen nganti Kurawa mboten kecunggah. Pripun Kakang Durna? Kula mau ngajeng nyuwun tanggung jawabe Semar Badranaya. Sejauh mana? Le ajeng tanggung jawab, le ajeng ngrungkepi, le ajeng suwita, le ajeng Dharma Bekti kali Angger Duryudana. Ngeten mawon di keterangane Kartamarma, Kartadenda sarta Durmagati. Kon ngeroyok Antasena ngeroyok Sencaki dicuni. Monggo mawon Kakang Durna.
Tripata sang Gatotkaca Kinon mapakarga suta miber mancal pundak melintir jonggo gembungnya katon pating galundung sing ngadhep Antasena lah kok jebul nganti putra-putra Ngamarta lancur-lancuring Pandhawa ora pangkling kuwi Gatotkaca dasar kepara nyata Siwa Kartamarma nungkak krama karo wong tuwa besok mungsuh saiki ya jotosan prayogane kowe bali aja gawe geger tak jaluk Jiwa Semar Badranaya piye kowe bayi wingi sore ora ngajeni karo wong tuwa Kiai Semar Badranaya saiki wis manunggal karo Kurawa dadi pamonge Kaka Prabu Duryudana merga mapan ana Ngamarta le dadi pamong ora dopeni karo Puntadewa ora sakokan gunem sing tanpa guna entuk tak jaluk ora entuk rudha paripeksa gedheng siramu padha mestakamu
mundur. Putuku ngger Gatotkaca mundur ngger mundur. Aja melu-melu prayogane kowe mundur. Eyang Penemban Durna, kula aturi mundur. Menawi Paduka boten kersa mundur, boten kajen paduganipun dados Brahmana. Kowe lah kurang ngajar. Nyepelke karo pone yang saka lima. Tak damu melonyoh kuandamu kowe iki. Wes. Mundur. Modar. Ayo. Modar kowe, mundur Gatotkaca mundur. Putuku ngger Antarja. Eyang Durna Mundur aja melu-melu. kula suwun Siwa Semar Badranaya Eyang Penemban Durna Semar wis manunggal dadi pamonging Kurawa, dadi Wadabala negara Ngastina. Kowe ora kena nyikara karo Sikil Lurah Semar Badranaya. Yen kowe nekat yen kowe mbacut mungsuhe Poneyang. menawi ngaten nyuwun pangapunten paripaksa kula kedawani kaliyan Paduka Eyang Durna. Wo, tak damu mlonyoh kuwandamu. Ayo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ya. Oh, aho. Yo. Lajeng ngandel napa mboten? Gatotkaca kurang sekti pripun iso mabur? Antarja kurang ampuh pripun dicuni? Ning kula namake pengabaran kula tak damu Gatotkaca le mabur njungkel. Kuwalat kareh wong tuwa. Wong tuwa ning isor kok putune ning dhuwur niku jenenge bocah sing menyunyang. Antarja maju tak damu njungkel. Mongko Antarja niku nggih duweni wisa. Upase niku nggih mandi. Dheweke durung sikatan, ora kober nyembur. Mula tak damu lajeng putu kula Antarja njungkel di niki Penemban Durna, Penemban Durna. Ampun disepelekke nggih. Iyeng. Niki wau rak Antarja kalih Gatotkaca. Lah nggih. Nek upama bocah ndugal warisan Antasena, ken maju mriki ora wedi kula. Pun sampean ora usah bingung. Semene sampean kok nyepelekke karo Penemban Durna, nggih mboten? Aja mung trima Gatotkaca Antarja, Antasena. Ken maju mriki kula ora wedi. Iya. Kakang Durna kula tak nyuwun pamit. Ajeng teng pundi, Di? Tak golek nggon ajeng pipis. Pipis teng mriki mawon teng mburi kelir niku aman ngaliman-liman. Pun monggo mangsih kecake mawon. Kurang ngajar, padake apa? Aja ngrimo Antasena sencaki yen perlu. Ya, Kakang Durna. Niku sencaki langganan sampean teng mriku. Dicuni? kula. Rening sencaki mon teng mriki, prayoginipun disubya-subya. Damelke unjukan nyamikan sak mermat nggih, terus disuguhke kalih sencaki. Pendhita cangkem elek sing gawe geger ana ing negara Ngastina merga saka pakartine Penemban Durna iki menungsane nyotampalana.
mboten ngomong-ngomong. Sencaki teng mburi kula sampean kok mendel mawon dicuni pripun? Mila kula rak empun kandha. Nek bocah-bocah nom-noman Ngamarta niku ora kena sinangga enteng. Persatuane niku apik, kerukunane becik kaya wong gunung. Ngundang wong siji sing teka wong 50. Mila nek ajeng duwe gawe enten wong mobil kepaten niku pun mboten kiwuan. Andhek puno sampean ora percaya kalih atur kula. Sencaki teng mburi kula mbok sampean ngode napa pripun kok ya mendel mawon. Pun sakniki ajeng napa? Kiai Semar tak tanting maju mrene Kiai.